sedikit saja, satu saja. Harus irit. Thank you Kak Desi. Harus banyak makan. Nanti kalau aku nggak banyak makan, aku sudah turun. Mundur. Aku sudah turun. Aku makan sama kecap, guys. Sama kerupuk. Sama sedikit sambel. Bismillahirrahmanirrahim. Enaknya. Gampang men, Dek. Gak ngerti aku. Coba petera, Mek. Makasih ya, Bu. Ya Allah, sumpah aku seweneng iki. Berasa oleh harta karun. Duh, ya Allah. Tapi lempengnya gak enak emang. Bu, lempeng apa? Ngon. Tangan kanan kan, sayang. Tangan kanan ya, nenek andung-andung itu kan tangan kanan. Berarti sesuk aku nek mangan mentolong jempale ya, guys. Dokternya sampai kaget loh. Kok enggak ada mual-mual? Harusnya mual-mual. Lah kok nyumpahnya aku mual-mual? Mungkin anakku ki enek kekuatan Samson nih. Tambah lagi lah, guys. Gak usah lah, kenyang aku. Pengertian anaknya. Nek pengertian ki panganan Vietnam ki mlebu, tapi ki panganan Indonesia sing mlebu. Lah yo. Iya tuh sengkennya lo tuh cari kawan. Baby 4 elemen deh. Kalau di Indonesia aku kan ibu hamil gak boleh makan seafood toh.
yang kayak ini panganannya seafood, guys. Dokternya malah menganjurkan makan seafood. Ben enak nutrisine. Tapi Indonesia kan gak boleh. Engkau mau bego. Ajarannya bu. Arep ngemil iki. Tapi kena jengki lawuh. Ini tuh bagaikan ayam, guys. Ini tuh bagaikan satwa ya. Aku minta satwa ya. Satwa. Dilebokne kamar kerupuke. Ben ra dipangan wong. Aku pelit aku nek iki. Kali ini aku harus pelit, Teh. Pelit aku. Ya Allah, kutah. Maneman. Maneman, Nek. Pelit aku. Aku, Nek, ini kali ini aku pelit. Nek liane keripik-keripik, peyek dan lain-lain panganan, tapi nek iki pelit aku. Tak kene ke kamar. Nek wis ning kamar gak oleh dipangan pokoke. Harusnya ada beritanya. Vidya pelit tidak memberikan makanan Indonesia. Nek iki pelit aku. Dek mang wis tak wehne. Saiti, oh, wis karek saiti. Nek mudik ning Indo wis tak cateti kabeh bahan-bahane, guys, pokoke sing wajib tak go tak cateti kabeh. Wis tak cateti kabeh pokoke. Aku mulai gawa koper kosong. Aku mulai gawa oleh-oleh saka Vietnam. Engko kaya nukone klambi ponakanku, terus baju-baju di sini kan bagus-bagus toh, guys. Dan lumayan murah lah. Model-modelnya kan bagus toh. Nah, engko teko mah ganti koper sing gede. Wis tak tulis kabeh, peniti jungkas, gamping kabeh. Wis tak kaset. Kerupuknya taruh toples. Ben kayak plastiknya ben gak melempem. Wah, rasa ngongkon-ngongkon aku netizen, sesat kowe iki. Ora nek rodong kon golek rodong. Wong di plastik ya wes bener kok dadak dirodong barang nggawe ini kerjaan ae. Kaca enggak nek. Pulang. Tak iso pulang. Kembinya. Makan apa? Kerupuk. Come on. Tak iso komon Vian. Vietnam kom andek. Tapi kok pengen makan lagi ya, guys. Aku kan biasanya kalau pagi kan enggak nafsu makan tuh, guys. Tapi gara-gara ada kerupuk, aku langsung makan, Dik, Mang. Tak
pilih, tapi meskipun sedikit tapi makan. Iki mang aku wis peng 2 makan nih. Tapi nek lempengnya kok gak koyo Medion ya lempengnya. Lempengnya kok koyo rada tengik ngono lho, Bun. Dadekno gak tak pangan lempengnya mang. Buah sudah belum, Dek? Buah apa? Lempeng iki apa, Dek? Kripik puli itu loh, Guys. Tadi itu rodok. Bye bye. Kerupuk sama kecap enak deh. Iya, aku tadi makan kerupuk sama kecap, Guys. Ya, kerupuk gendar itu loh. Tadi ada itu kok. Nanti ya dieman-eman. Sekurang 2 bulan lagi. Sama bumbu pecel enak deh. Aku tuh tadi bumbu pecelnya itu gak kayak pecel Madiun, Guys. Beda. Iya. Matoanya sudah dibuka belum, Moy? Matoa. Emang enek matoa? Enggak enek. Iki opo ya? Matoa apa? Ini kali ya. Matoa. Ya Allah. Makasih. Ya Allah, enek matoa. Kira jengkol ya gimana? Kok enek matoa nih gue Hongkong? Hongkong ada matoa toh, Guys? Ini dari Bunda Iqbal, teman-teman. Terus dikirimi layah, emang mau layah nih ngomah nih kene enek kok dikirimi layah yang gue deh. Ngabot-ngaboti berat nganu gue mang. Milempengnya sing tengi kon mangan netizen. Bunda apa? Bunda Fajar mungkin gak ngerti ya kui kan. Kan aduh jangkrik astagfirullahalazim. Ya Allah. Matoa. Lah gak kaya entek nggo. Ini kulkas. Kita kasih tongkas. Loro-loro. Saiti. Makannya sedikit saja. Secukupnya saja. Dua lagi kok ya. Singgahnya. Kayaknya kulkas. Cik Lian, kamen Cik. Iya, sedikit saja matoanya. Wes. Aku dikirimi tempe. Bunda Iqbal. Tempe alhamdulillah tempenya bosok. Tempe ini tak dadaknya gawe lento ya. Tempe ini alhamdulillah bosok. Bosok malah alhamdulillah ya. Kena digawe lento, Guys. Iya. Gak apa-apa, gak masalah aku.
Tempe bosoknya sudah dikek kono, mambu. Dek, kayak jobo wae. Tempe ini wes bosok, kena digawe lento. Makasih lo bun. Iki terah niatnya ngirimi tempe bosok apa terah ngirimi nganu? Kita kayak jobo gini. Kira tempe nih. Wes ngerti bosok kok jambu. Sambel tumpang itu apa? Gak iso aku carane guys sambel tumpang piye? Wis entek layak iki apa to sing mambu? Eh iki didelikne iki kue lapis e. Eh enek loro tibake. Tapi iki padha ora rasane ya. Iki lho lampenge sing tengiki. Terus ini kerupuk warna-warni. Ya Allah. Eh enak kerupuk. Enak kerupuk iki. Sik. Enak ya ning Hongkong Taiwan enak nganu. Taruh kulkas pi tempenya. Tapi mambu lho guys. Engko kulkasnya mambu. Aku tak jupuk dua hingga secoknya. Ya Allah, terima kasih. Saya engkau bengi ya. Engkau bengi ya masak ya guys ya. Engkau bengi ya, iki kan sik sore to. Engkau bengi ya. Engkau bengi aku arep gawe lento aku. Arep gawe lento. Babymu wis di USG digambar. Iya, tapi gak tak dudih nene netizen. Netizen iki go ep. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Kulit iki. Iku bapak apa iki? Pupuk kulit ya? Pupuk jujur pupuk rambak. Pupuk rambak lah kayak ngene iki, guys. Ki enake nggo saos iki. Oh, aja. Dipakai saos. Pupuk tahu. Makasih Kak Vita. Bersyukur ya kalian ki. Ning Taiwan, ning Hong Kong ki enek tempat-tempat ngono kuwi. Ning Vietnam lho ora enek, guys. Ning Vietnam ki enek ini Ho Chi Minh. Iya. Nek ndek Taiwan iku kan banyak to. Tempat-tempat Indonesia ngono kuwi sing bakul ya wong Indonesia. Ning kene aku wis takok ning gone Batavia kuwi gak enek kerupuk koyo ngono kuwi. Gak enek. Ben, engko tak masak kok tempene. Kayak jobone sik. Di Taiwan orang kan karena di Taiwan itu kan banyak yang bekerja orang Indonesia. Di Singapura ya banyak. Ya kan orang Indonesia cedak. Vietnam iki lho ora enek. Buh kok iki suara enek menyulitkan dunia akhirat. Ya aku ngene iki wis aku iki guys. Nek mbok kirane aku iki cuman meneng ya. Aku iki browsing semua tak jelajahi. Terus ning Ayon, ning gone nganu tak jelajahi. Kerupuk ora enek jenenge kerupuk. Mosok kerupuk kok snack. Karena
karena di Indonesia Vietnam bukan negara TKW. Sampean meteng kok enak toh, maem apa-apa, aku kok gak iso maem sego toh. Mbak, aku ki podo karo sampean, tapi aku ki tipikal uang ya guys ya. Kalian pernah loro covid gak? Loro covid sing buyan gak kan aku warah parah ya toh. Aku karo ibuku loro. Makasih Kak Rina. Yo, aku karo ibuku ki pas loro. Wis boh antara hidup dan mati ya pas mbiyen ge. Wis gak kuat. Nah, aku tipikal uang ki nek loro gak tak gak tak rasakne. Dadi nek loro kudu mangan. Masih mutah kudu mangan tak paweksa. Ibuku gak iso mangan. Terus aku ngomong, "Besok nek gak mangan, sesuk nek sapa? Sesuk nek pomone gak ndang mangan, kowe diangkut karo wong putih-putih. Wong putih-putih sing gawa APD wi lho, guys, ngono kuwi." Aku ki koyo uang koyo ibu-ibu sing ning Taiwan ngono wi lho. Nek lara no kudu dipeksa, iya to? Nek ra ngono gak mari, iya to? Iya to, guys. Ibu-ibu ning ndek Taiwan, ning Hong Kong, Singapura, Malaysia kuwi nek lara-lara dhewe, ora mungkin mbak batu apa karo koncone kan ora mungkin. Lara-lara dhewe terus aduh teko keluarga ngono lah, sebab aku ning kene nek Vietnam ngene iki, nek aku lara aku randeng, aku lara iki cukup sedina guys, aku mah aku nerang dina. Ngono iki aku langsung wis opo teh hangat ndang tak ombe wis. Tapi selama hamil iki aku kan kudu njogo sing diombe iki apa. Lah aku paling nek aku wis ngrasa lara kuwi guys, nek aku wis ngrasa lara iki wis ndang pasang koyok jebret ngono ning kene, terus karo baby fever kene, terus karo ngombe teh hangat wis baru ndang turu. Ngono aku. Aku ngeplak. Ayo. Gek kapan yang Taiwan aku maki ban musyawarah karo bojoku guys. Makasih. Aku ngene jangwoy, wong-wong Taiwan ini podo pengen nak dewe ki dolan rono lho. Terus bojoku ngene, bojoku guyon guys, guyon ngene, sik to gak duwe-duwet. Terus aku ngomong ngene, aja kaya ngono, gandhe duit tenan engko. Ora, kowe iki sik meteng kok ya arep riwa-riwi dolane ngono karo bojoku iki. Kowe iki lagi meteng kok dadak takok anu ning ndi ayo ning ndi ngono iki jek meteng, gak oleh ning ndi ning ndi wis ning omah dolane ngono karo bojoku iki. Terus kan ngene, mau yo ndang ngomong kamu sik hamil apa piye ngono dadak ngomong ra duit ngono nyapa jare. Wong Taiwan ngesak nih wakil yang dukung gak dewe ini soko Taiwan, soko Hong Kong. Ayolah sowan rono kan aku guyon pas aku arep budal apa ini? pas aku arep budal nih gue nih rumah sakit mang ngone ibuku nih pomone iki muncul ya via PV dia budal di rumah sakit USG mbok kira ibuku ini kue nyapa berarti ke rumah sakit nih ibuku kaget. Singapura juga toh. Cek kosek ya guys. Cek kosek. Tapi ki enaknya enggak buat cao serahan. Gak sah. Ditunggu deh. Oh Kak Nurinda di Taiwan toh. Mimi anget dok. Mimi anget ya apa? Mimi banyu anget. Iya aku minum. Enggak. Malah kalau sama maktum enggak oleh sing panas-panas. Sing adem. Tapi oh gak banyu adem. Sing adem ki kasarane ki yo netral ngono lho guys, gak oleh anget soalnya apa? Bayine iki ben ning jero iki berkembang. Makasih Kak Nia.
tak anteni ning Taipei. Engko tak jemput ning bandara. Mah. Engko ngenteni aku pirang-pirang jam ning kono. Gak sah. Mah aku nang repoti. Penting iki rasa gowo renar-reno. Kudunge resike sik, Dik. Iki gak ngerti, guys. Iki kena cat ketok e. Iki kena cat iki. Kira gak kena dirangi lho. Kena cat iki ketok e kudunge. Gak kena dilangi iki anyar kok kudunge lagi nek ngendi kok. Iki kena cat iki ketok e. Lupa. Tapi aku nek gawe lento agak seneng gak ya, guys? Kok atake aku gawe lento gak enek sing mangan? Nek kene kan nek panganan aneh-aneh kan gak dipangan to. Ya tapi dipangan lho biasane nek panganan aneh-aneh iki. Engko sing gawe lento ngono kae kene. Iki apa to iki? Aku nek ngomongnya tempe bosok. Loh, kok bosok aku udah ingin kan gak pengen kuwi to guys ngulup godong tapi kan saiti oh gak oleh ake-ake saiti mau pengen tok ngono gak popo iki godong kates karo godong telo terus dipecel ngono kuwi lah kok aku kan ngudene gambar to niki niki enek godongnya niki gak sih ngono godong kates cau ci ngop aing nah terus bar kuwi iki bek bojoku ngene. Heh, kuwi godhong kates kok gak kena dipangan lho ngono lho bojoku. Ning kene gak mangan godhong kates iki bae nang Vietnam. Heeh, ngene. Ya, kowe mangan apa kuwi godhong kates lho kuwi gak dipangan sih dipangane buah etok ngono. Nang Vietnam gak dipangan. Ora ana sing mangan godhong kates. Gak enak, ini Indonesia kan ya dipangan toh. Ning kene ya, jarang mangan ki apa? Pare. Pokok sing pahit-pahit iki kene iki gak doyan. Godhong kates kuwi gak dipangan jarene iki ngene. Kuwi iki gak dipangan, sing dipangan iki kembange, nek ngomong ngono toh. Godhong iki dikulup, gak ada ning ngono toh. Bunga katesnya dimakan. Bunga kuwi lho, guys. Bungane kuwi dimasak tapi nek godhong kates iki ora, dek iki ngomong ngono. Iki kok ngeyel to? Iki digodhog tak anane ngono. Heh, iki gak kena dipangan iki pahit. Ibuku nek masak godhong kates iki gak pernah pahit, guys. Iya. Ibuku nek masak godhong kates iki nggawa tanah ireng kuwi lho, guys. Apa to? Tanah ireng kuwi lho. Ning awi wakeh wi. Baru gak pahit dikum. Tanah sing ireng. Ampo, gak ngerti aku. Makasih Kak Adit. Bunda, gak ngerti ya aku ibuku neng godhog. Tapi aku pahit doyan. Jaman biyen ki pas ngombe pahitan neng gone tukang jamu keliling gue lo guys numpak sepeda ngono kan lo aku tahu di kongkon ngombe pahitan karo bapakku pahitan ini warnanya ireng pahitan kui godong ngopo gak ngerti aku jamu ngono bapakku ngomong dang diombe langsung mak gelegek ngono saya gue ngerti baru ngombe ngene ngelek tang kita wali wi mosok toh jamu temu ireng ya kuwi jamu temu ireng lho guys. Mosok jamu temu ireng iso kebruto wali. Mosok iso kebruto wali guys. Enak figah cukup sekali seumur hidup. Aku cuma pisan tok
pas aku jadi sekolah SD mbien kokon bapakku ngunui. Oh. Bayu, karaokean gedung kono. Bayu. Bayan tresone. Dirungok-rungoknya dewe ya. Rungok pala guys. Kono lho, sing ning omah kono ka lho. Krungu ta? Berarti nak kupengku tok ya. Kupengku ya krungu ya kupengmu. Kak mancik fungo. Bayi janter lho wi. Bayi yo. Karena wong-wong sing duwe kecuali dia hajatan ya gak masalah nih hajatan nek wis ning omah nyetel sound sing gede ngono kae pas awan-awan karaoke suarane apik no ora apa-apa sing dirungokne penak no ora apa-apa wis sesuk aku arep tuku sound aku ben podo bayian ter aku nyanyi lagune Cae A minor, D minor wek. Bar sesuke diceluk security aku. Ya. Yeah. Seumur-umur aku tinggalnya apartemen iki lagi sedina iki mang lho sing krungu kuwi. Ayo bayanter. Jangan tak inget nih teko kene. Aku minus lho guys iki padahal. Kita uang nyanyi tapi ora kita ora ini blur. Lawangnya dibuka soale. Ngene mau yo rungokno dhewe to, Pak. Kayak jowo-jowo ae aku gak jowo kok. Kok ora diparani security? Buh, urung paling. VO nyin inbox cik mai.